Mumpung langit wis cerah, iki rencana mau ngecek telur bolo. Amarga wis 7 dina. 7 dina iku wis kliwat. Dadi iki aku mlebu bolo. Iseng-iseng wong ketoke kok angkem terus karo sisa ngecek endoke. Iki nyodok ribet iki bolo, panggone ya sempit. Iki indukane bapake wis tak pindah. Oh, indukan liyen. Kita cek. Alhamdulillah bolo, endok telu. Iya kan bolo. Nah, iki sementara aku nyiapake senter karo HP ku sing siji bolo. Mergo arep tak cek isi porake. Nek iki kan mesake ya bolo wong kesuwen ning angkrem. Iki tak cek dhisik satu persatu isi porake ya bolo. Kita ambil satu lagi, kita senter. Alhamdulillah iki bolo isi sudah tidak ada warnanya yang terang, sudah gelap. Kedua senter, alhamdulillah juga isi bolo sudah gelap lagi. Terus yang ketiga kita senter lagi. Oh, ini yang bolo tidak isi yang telur yang ketiga ini. Ternyata tidak apa-apa ya bolo. Semoga nanti kedepannya bisa netas dengan baik dan jadi